Jati luar biasa wonten ing dalu menika saged hanyarari nika lho sakonco saking Sekar Gumelar ngantos paripurna ing pagelaran ing dalu menika. ASR Audio terima kasih, Wiwisen juga luar biasa. Monggo tali kutangnya Indonesia menawarkan sesarengan Sekar Gumelar membela yang bayar. Bojo dua, bojo dua, ya. Bojo siji aku wis ra ngatasi ya, Bos. Bojo loro nggih, mangke menataraken nggih. Repot, Panik kacau. Orang nganggo tali. Boten, Mas. Masuk. Seneng aku kuwi. Apa tadi? Nganggo tali. Sugeng dalu Mbak Jo. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sakotange saiki kok ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari opo lali kowe karo aku iki kacan regane nempewu kuwi wujud tresnanku jare kowe melu aku kok melayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi nggonku goleki tali kota panik kacau ayo deh ayo Mas Mas Grandong, matur suwun Mas Grandong. Oke. Yendo. Ayo no. Bukti tresno bukan suci. Aye, Mas Grandong, Pak Dekatung, terima kasih matur suwun. Sugeng dalu Abah Sulika. Pak Desoka terima kasih matur suwun. Mbak Jo. Tukoke wujud tali sakotange saiki nilan kok ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari kowe lali karo aku iki kok layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki tali kota Rungokno ya Mas. Piye Nduk? Mana?
bukan tak mampu dari yang sebelah kanan yang punya bus gerandong mangke dipun aturaken. Nggih, monggo Dik.